Sore iki nggon aku udan deres tenan cah. Nggonmu piye? Udan apa ora? Nah, iki aku arep gawe mie rawon rasa pedas mercon. Nah, iki aku penasaran ambek iki cah. Barno iki tak tinggal gawe susu sik. Dadi aku selalu sedia susu awan bengi ngono mesti enek cah. Soale engko lek esuk gak sarapan ngono ki engko mesti ngombe susu. Barno engko lek arek turu barang kae ya ngombe susu neh bene kuat, bene fit awake. Dadi nek awak ngene yo wanget to cah ngombe susu ngene iki. Barno iki seasoning bumbu-bumbune sari mie mau tak udek dhisik nek kene iki. Jane niate arepe jajal rawon sing asli lho cah, tapi nek dek daerahku kene kan rada wangel to golek rawon ngene iki. Dadi akhirnya aku jajal mie ae. Mbuh piye-piye rasane. Tolong sik tau jajal mie rawon ngene iki piye rasane cah. Komen dek kolom komentar piye enak ra menurutmu. Dadi kan aku sok delok-delok video to cah. Dadi nek dek video-video ngono ke rawon ngono ke warnane ireng-ireng rada ijo. Delok-delok mangan ngono iki jan koyone mantep tenan. Tapi mbuh aku dhewe urung tau. Kayak iki jare khas Jawa Timur cah. Daripada penasaran ya wis aku tak gawe ae daripada tuku rawon dek kene iki ya wangel to cah. Nah iki mine wis dadi cah, iki wis tak seduh ngene iki tibake iki mau lek nggodhog rada kematangan dadi rada dadi wedi-wedi ngono lho cah. Rada melodrok ngono kae ya wis ora apa-apa. Penting kena ge anget-anget kena ganjel-ganjel kayak iki mau balen aku udan-udanan lho cah sampai turu indil ngono daripada kademen ya wis. Are gawe sik gampang-gampang sik simpel-simpel ngene iki. Nah iki penampakane ngene iki wis tibake iki bumbune jan iring cah iki malah kaya apa ya? Kayak kopi ireng ngono lho cah. Dadi kayak kopi ireng terus dicampuri ngene. Tapi untuk kopi iki mie asli mie rawon mau kae. Mbah iki piye rasane tak jajali dhisik. Lah tibake iki jan rasane yo mantep seger iki cah. Dadi kaya apa ya? Kayak semacam soto-soto apa dudo-dudo iwak ngono kae. Iki jan kaya perpaduan kaya soto ambek kuwi. Dudo-dudo iwak jan iki masuk iki rasane mantep iki cah. Iki kira-kira lek karo rawon asli piye cah? 11 12 apa rasane beda? Waduh, telu sik ngerti komeno. Soalnya aku dhewe urung tau jajal rawon sik asli ngono kae. Ya akhirnya mek jajal mitok ngene iki. Nah iki mangane ambek suasana isa-isa udan kemricik ngono ya. Dadi ya karo ngrungok-ngrungokne suara alam udan-udan ngono iki jan. Iki dek cangkem ya rasane wanget enak, kenyil-kenyil kaya apa ya. Dadi mine iki nganyil-nganyil sampe dudoe ngene iki. Dadi kaya awak dhewe ngempeng wadah omben ngono ya lah cah.